Sumono Putri ingkang dahat kinurmatan ingkang angka sepindah panjenenganipun Bapak Ahmad Mahasin sekalian Ibu ngaturaken matur suwun ingkang sak kathah-kathahipun dumateng panjenenganipun Bapak Saryanto Sarimbit bilih rawuhipun panjenenganipun Bapak Ahmad Mahasin sekalian Ibu saha pangombyong temanten kakung sampun dipun tampi kanthi rena-renaning penggalih saha dipun paringi pahormatan papan palenggahan daharan unjukan tuwin samudayanipun mila sanging punika panjenenganipun Bapak Ahmad Makasin sekalian Ibu ngaturaken matur suwun ingkang sak kathah-kathahipun. Ingkang salajengipun panjenenganipun saha pangombyong temanten kakung nyuwun pangapunten ugi sak ageng-agengipun ambok bilih anggenipun panjenenganipun Bapak Ahmad Mahasin sekalian Ibu saha pangombyong temanten kakung anggenipun sowan wonten ing dalemipun panjenenganipun Bapak Saryanto Sarimbit kathah kekiranganipun kathah klentak-klentunipun haliyah tindak tanduk saha kauliyah pangantikanipun lumantar kawula tansah nyuwun gunging samudra pangapunten ingkang sak ageng-agengipun. Gegandengan wekdal sampun saantawis siang saha wekdal punika dinten Jumat tasih kagungan kewajiban mila kawula saha pangombyong temanten kakung badhe nyuwun pamit jengkar saking dalemipun panjenenganipun Bapak Saryanto Sarimbit saha nyuwun donga pangestu mugi-mugi lampah kawula saha pangombyong temanten kakung awit menika panggenan ngantos ing dalemipun pisowan piyambak-piyambak tansah manggihana rahayu wilujeng selamat lahir batin kalis ing rubeda nir ing sambikala amin Allahumma amin. Mekaten saha semanten ingkang saged kawula aturaken kirang langkung nyuwun pangapunten kawula akhiri wal afu minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ngarsanipun sedaya para pilenggah kakung Sumawana Putri ingkang tansah kawula hormati, kawula ing mriki minangka sulih salira wayah Mas Saryanto sak keluarga agung kinen nampi atur pamitan saking penyanipun Bapak Ahmad Mahasin mewah rombonganipun. Ananging saderengipun kula minangka talanging basa taleng aturna wayah Mas Saryanto sak keluarga agung nyuwun pangapunten mbok bilih anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya caos papan palenggahan sopa kormatan ingkang kirang damel renaning penggalih ingkang kirang damel suka renaning penggalih ingkang damel kuciwa so ingkang kirang sekeca anggenipun caos pakormatan ingkang awujud punapa kemawon kula minangka talanging basa taling atur mawantu-wantu nyuwun lumuntring sih pangaksama ingkang agung kajawi saking menika dene penyanipun Bapak Ahmad Mahasin mewah rombonganipun badhe kuntur ananging kula dereng pikantuk menapa panggihipun si atmaja penganten Sarimbit ing samangkih sak sampunipun Jumatan menapa sak sampun sak derengipun kula dereng nampi wacana pramila ing mriki estunipun nggih nyuwun pangapunten nggih estunipun tasih remen tasih badhe menapa nggih tukar kaweruh nanging kawontenan dinten Jumat badhe nindakaken kewajibanipun Jumatan dene panjenengan badhe madal pacilan badhe kuntur sedaya keluarga ingkang wonten ing mriki namung nderekaken sugeng tindak mugi-mugi jengkar panjenengan saking bali wismanipun wayah Mas Saryanto ngantos dumugi dalem panjenengan sowang-sowang mugi-mugi wonten madyaning margi tansah manggya rahayu wilujeng kalis nir ing sambikala semanten ugi kula tansah nyuwun tambahing berkah pangestu mugi-mugi wayah Mas Saryanto anggenipun amengku gati ing wekdal dinten menika saking awal hingga akhiripun mugi-mugi tansah pinayungan rahayu wilujeng samudayanipun. Dene panjenengan badhe kundur namung nderekaken sugeng tindak sedaya kekirangan
nyuwun pangapunten. Akhiru kalam billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillah fi salatan daimatan mitawami mulkilahi ya sahibi intakum wali siratatin wa ya mangiyat intakum liqorabatin warjam wa ma warjam wailil funa wa irido ilaiya wa hasbuna matur nuwun.
malih ngaturaken sugeng kondur dumateng Bapak Ibu tuwin para kadang kaneman, khususipun pangombyong ing risang temanten kakung ingkang mijil saking laladan Jalan Kulim. Ngodinonga selamat wonten ing margi, selamat dumugining wismonipun piyambak-piyambak. Untuk keluarga besar pisan beserta ibu, kami persilakan untuk duduk santai terlebih dahulu, mengingat dan menimbang insya Allah nanti juga masih ada beberapa rangkaian acara yang berkenaan dengan acara temu temanten dan lain sebagainya. Masih ada waktu sekitar dalam durasi 25 menit ke depan, karena ini merupakan hari Jumat. Tentu kami bersama keluarga besar Gidabayu akan selalu setia menemani kagem panjenenganipun dulur-dulur sinom, kagem dulur-dulur kepanitiaan yang tengah hilir mudik lalu lalang mengkondisikan segala sesuatunya yang berkenaan dengan konsumsi dan lain sebagainya. Salam hormat kami kagem panjenenganipun para pepunden sepuh aji sepuh ingkang lenggah wonten ing teras, ingkang lenggah wonten ing area Among Rawuh. Sugeng midhangetaken persembahan-persembahan saking keluarga besar Gidabayu. All artisnya terlebih dahulu, sebagian wansa tebang-tebang awal jumpa.